Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
suwun berkah barokah, keluarga besar Ponorogo sukses selalu. Mangga, perahu layar lho iki. Joget Bu. Ayo monggo Bu ya. Monggo Ponorogo, Wonogiri. Gimana vokasi? Yo kanca ning isih gembira.
Rizka tetap di sini. Damin, Damin. Damin, anak kesayangan. Oh, anak kesayangan siapa? Aku. Oh, no. Aplak, Pak. Ayo. Ibu. Nyake, Aa. nyake. Ayo digoyang Sama siapa tadi nyake. ibunya? Campur sari Semuanya yang ada di sini ya. Joget semua ya. Belenge saiki orang nganggo sesuk. Ayo masih. Keri. Ayo, kempang. Langsung seragen ke Mas. Ini cantik banget panitianya. Sini Bu. Ayo yo. Ayo nyage. Ayo. Spesial buat budak-budak yang cantik-cantik. Ala kadur dur. Ala kader. Awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Abang miber anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yengan ini okanya ya. Monggo Bapak. Kleyang tak sawang besok ning ngepang. Siap. Kekancangan tak rindek saka kadowan sarewi ngoceh dheweke ngalih joget semuanya yo. Dangdung. Ibu-ibu abang tamu. Iki kok dipenake kono. Ning omah wis ora krasa. Anggoleki sing Joget, Bu, ayo. Biar anggonku goleki Ora krasa. esuk awan nganti wengi. Eman yen nganti liya kanyayang. Kleyang tak sawang meco ning ngepang. Kancangan tak rindek saka kadowan sarawe ngoceh dheweke ngalih pencokan.
iku kekiwang liyan yen si padha ngandutut ati keprana ora mandra mandho atiku sana saya dodro tak sanani sona pekat ulute keto yo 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 Matur sembah nuwun. sampun nggih Bu nggih tasih wonten setunggal malih lagu nggih Iya. lagu Jogja Istimewa Jogja Istimewa Duo Gana sama Yang Dimas cantik. Tejo. Dinding ana Mas. Tak tunggu Luar biasa. luar biasa Pak Pak. Jarot kemajuan. Biasa wae. Seliramu harawo Iki sing ngajari sapa to iki? sing ngajari awakmu. Terus saiki dadi Aku wapi ndelok ngono. videomu tak apal nih. Oh iya. Aku Ben kolaborasi. Jak bingung gawe Gus Eko dalam sowan Tangis kang kebah tetunggo Nggih. Se alon-alon Nduk ben kamerane bingung pokoknya Lewate ngendi iki? Ini. Oh iya. mong Bapak, Ibu. sliramu Assalamualaikum, Gus. kang tak pilih Dak pilih donya akhirat Ingkono kata-kata Barya Robi semuanya kru Wadyabala termasuk Romo Eko atau Mbak Eko jawab amin ya Nduk. Kebetulan Saiful Hajatnya kan Pak Amin. Nggih. Padahal ini sair tapi kita jawab. Bajunya bagus. Ya Allah. Lampu. Ya Rabbi. Amin. Pak Amin berkah siang menika Mahayu Bagio putranipun mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pak Amin wong endi to? Cuwilik ngono to wonge. Tapi ya wis ngedap-edape. Penguasa Cikarang Pulau Gadung Pak Amin. Wis barajatan pokoke rezekine banyu mili Pak Amin nggih. Amin. Melimpah ruah. Ya Allah, Aja amin. lali sedakoe nggih.
Terus iki lanjut Pak Jarot. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudhuning wahyu janji Matan sasumipan jroning kalbu donga sama papu jangku tak jaluk citra janji doh kang mesir wong merati namung sirah dadi ati rino wangi aku tansah dalem Pak Jarot. pambudute Bapak Ketua PRPJ, Ketua KSM nggih panjenenganipun Rama Eko Bilowo atau Mbah Eko Agung Eko Wibowo. Iso ngilang rasa bah ngenteni iki jane maknane akeh nduk ngenteni ketemu Pak RW, Pak Prapto, Pak Manto, ngenteni bola-bola ketemu Dimas Tejo, ngenteni awakmu barang. Nggih, tiwas aku GR nek dinteni karo Mbah Eko ngono. Ya enek sing disimpen nduk ketemu pengen ketemu sapa kang ngenteni ya aku ora iso jawab. Nggih. Biasane ngenteni bola-bola sing urung teko ngono lho. Ngentosi sinten, Gus? Ngentosi sinten? Bola. Oh, ngeten. Pak Yadi. Gledang gledang kae teko Pranyata janjine tekan citra gelang alik walut bisa saumpama aja lali kalih Nyawer. Monggo. Matur nuwun, yuk. Gonggo Mino, Pak Dik. Monggo, Bapak. Pripun, pripun? Monggo, Gus. Aku ngantek. Gonggo Mino, Pak Dik. Nita kamu. Ungkah nongetan Mas Didi, ini band tayuk.
menika napa Gus? Bibar menika napa? Anake sapa? Lah sing gawe sapa? Gledang gledang kae karo nanyo tojan cinne tatan citra gelang alik welut wisa saumpama aja Anake sapa? jeng miring kok pamit aku wis tak elane kowe pamit lunga bawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri Putus ati anak bojo ning omah ngenteni kon nunggu ngenteni kalimu tak rewangi urung titik waktu malangane ati Ora malah gawa bayi. Mbah anake sapa iku Anake sapa Yul? sapa Kowe anake sapa? Aku isen Yul yen di Sarawang tangga. Amah nyawang Yul aku wis emoh nampa ra kelingan jamane semono amat gendeng iki wis arep luput piye aku neteske saya gede ra kabeh kowe
Laras dudu anake Pak Amin. Isin yen disawang tangga Ampo nyawang dik Ampo nampa ora kelingan jamane semono Mama gede iki wis arep tubuh aku Budang anak masih Rizka mau Rizka Budang anak tetep kan Tayub Gondomino Ayo nih Mas, rene nduk nih Mas. Dik Dimas, Dik Dimas Ayo yo. Langsung Blitar. Blitar. Oh Blitar Oh mawon Blitar nggih. Mbah Eko mboten maju mriko? Blitar, Blitar. Mriko mawon. Blitar Tak kondangi, tak sayangi. Anakku sing bagus dhewe. Anakku lanang saben dina tak kudang-kudang. Tak kondangi, tak sayangi. Anakku sing bagus dhewe. Tongake besok gede, nek wis gede dadi pagawe. Lela, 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 lela. Timun tires-tires. Ngalamun ra. Aduh, sayang. Aduh, sayang. Timun 12 Blitar nggih melu bangun rumah tanggane. Blitar. Blitar. Kuda cilik kang kawentan. Eti-eti gunung kelut sing ngayomi. Mbak Nur dan keluarga terima kasih nggih. Hati-hati sampai Bekasi Mbak Nur. Zaman jepang ati gempar. Peta brendek sing ditipet Supriyati. Himbang Awune Bung Karno. Dadalah. Peti-peti maca Wong kelut sing ngayomi. Cerita karepate Gajah Mada. Engkang bisa nyawijake Nuswantara. Uga siken arok raja kang kaloka. Eneng tlatah
padha nyatake yen to banyu nglintirake semangate yen to geni murupake semangat Sampun baiko. Nggih. Tambahane boten. Mas Adiko Mas Dijo, Mas Gino matur sembah nuwun. Mbak Haji matur nuwun, Mbak Haji, Mbak Eko matur nuwun, Pak Jarot terima kasih. Musiknya garap keri-keri masih. Dari cinta seberang, ayo kita ke depan. Ayo Detejo. Oke, siap, matur nuwun. Yang mana Mas Bambang? Halo Pak Bambang. Yang punya bocah gunung? Yang mana bocah gunung? Cinta seberang. Sini Detejo. Kita ke depan. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Ada Pak Doceng dan keluarga aja nih. Oke, depan di mana ya? Sing resake cinta. Oh di dalam. Di dalam dia di dalam. Yang mana? Yang mana? Ya yang mana? Aduh, belum Bapak semuanya. Ini yang minta capeng anu bocah gunung yang mana? Oh iya, Mas Ganteng, aku request ki bapak-bapakku yang ngomong tamu di syuting ben kita ngon TV ya Mas Ganteng. Monggo Matur yang suwun punya. ini panitia tim sukses ini semuanya. Masya Allah, panjang umur sehat. Oh lah Nanti pengantin betul. yang minta pengantin. Masya Allah Pak. Tabarakallah. Juragan ini keluarga Ponorogo kumpul Iya. semuanya ini. Berarti Ini- yang minta Pak Mana? Amin, Pak Amin. Iya. Pak Amin. Iki yang minta pengantin yang ini anu Pak Amin. Yang Ini minta lewat pengantin. WA. Iya. Oke. Ini pengantin yang minta. Ya, Ya, siap. Pak Oh pengantinnya kok Kuswanto. tidak ada. Dek Tejo. Injih. Sini sayang pindahlah dalam lagi. Masya Allah kena Jadi di mana? Di sana, di sini, di situ. Deket Pak Amin. Ya ini request dari pengantin. Oke. Apa kowe ra kelingan? Ana latar botol lungguhan, kegocekan karo aku. Cahyo muda. Mas Bambang, yuk kita ke sana. Mas Bambangku. Nadyan aku bocah gunung. Jadi Mas Tejo, sini Tejo, Mas Tejo. Ayo bos, goyang bos. Matur nuwun. Amin, monggo. Ya, di sore. Ini Mas.
musik keri-keri nang kene to. Dek nih Mas, sini sayangku, cintaku, Ki Ayu menggatal. Oke Pak Gino. Apa kowe ra kelingan? Minta sogok-sogok keri gitu loh. Sesuai. Dikepiye. Jadi keri. Apa kowe kelingan? Sekali lagi masih. Londur, papi, londur, sekalian. Pak Amin, Tembaluun. Dia Monica. Lanjut, Pak Bapak no. Terima kasih ya. Masih Pak Amin yo. Bar niki mengke Pak Amin tesih dereng telas, Pak. Pak Amin dereng loh, Pak. Oh, siap. Oke. Habis ini ada kalah. Hah? Kalah. Kalah. Kalah apa ego terserah. Bom kalah. Apa kowe ra kelingan? Aduh. Beblas lewung sih, Mas. Lewung.
karo aku Karepmu, karepmu. wong ayu pemujaku susah mongkaen seliramu ayo kak bablas lewung masih Ayo bosku, ayo bos. Saya belum. Rino wengi tak hati susah nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ego amung sira gak bisa nambani Sik guys, habis ini bar kangen hati laren sik lagune kalah Iya. apa ego? Oke. Terserah, Mas, kalah. Mas Gino, Pak No. Siap, Dik. Aku Oke, siap. saya Kalah sakabehane. Kalah mahal. Oke, monggo Pak. Halo, halo, halo. Lanjut sih. Asoy. Kalah masih stop. Langsung diaturne kalah. Kalau kucingnya kayak gini. Saben bengi Dik Heeh. nyawang eyang kakung wonten pundi? Adik Tejo. Injih. Niki mengki caping gulus ngersake Mbak Kakung info merapat ke Pak Amin. Oh ngaten. Nggih, info saking Mbak Kakung. Menika Mbah Kakung menika mbahipun Mbak Erika. Pak Amin nggih. Oh nggih. Mbah Kakung Pak Amin. Nggih. Aku Timbang turu, timbang turu, Timbang turu. Timbang turu. Dedek mau melu lho Dedek nek ngono kuwi. Dedek mau ikut Bobo? Enggak boleh kayak begitu. Kok malah konotasinya tuh kan kemana-mana. Apa itu? Kamu kepiye coba? Timbang turu. timbang turu. Dik Tejo punya aksesoris loh, Dik. Apa? Nak Kak Aris ki anu. Sak melinju. Nak Kak Arismu cepat kayak mau nak nyake kan timbang turu nah to nak Aris sekarang ngono. Ini aku ngapak kok. Ya piye? Nek ngapak ki cetak. Cetak. Ayo, Dik. Timbang do turu sore-sore. Ya ngono lho sing bener ke. Ayo do tindak ndaleme bos ayam Indonesia. Siapa, Dik? Bapak Amin Raharjo. Alhamdulillah. Karo bintang film Indonesia. Siapa, Dik? Ibu Susana. Ya kan? Keren. Yen memajang. Yen memajang mung karo janur kuning. Janur kuning. Janur kuning. Sing tuwek karo sing tuwek Tak ya. kandani, mau sampai di semua ini loh kalau Mbah Kakung. Piye? Kadang ngomong, ngono. Nek aku gak terima nek di ngono Ayo, tuwek ambek tuwek, ayo. Tuwek karo tuwek, kena sing Yeah. nom karo nom ya. Tuwek sepentingan goyangane ya. Oh iya dong. Rasane. Malah dia juga masih belajar ini. Alah, dari Kita pengalaman. Ah. Ayo tindak alon-alon Rene sepasang-sepasang. Ayo, Yuk kita lewat VIP. kita VIP kamu situ ya.
Kok melok-melok lho kowe iki senengane lho. Kok kowe Aku dong digendong. Emang ya situ mampu gendong. Kan udah loyo. Ada bos kita nanti ikut nyanyi loh. Selamat siang, Mas. Sore. Sore. Wah, lah bocah ki ayu-ayu koclok. Selamat Ono sore. iki wis sore kok selamat siang. Iya sore. Aku tuh soalnya kalau ngeliat Masnya itu auranya terang terus tak kira siang loh, Mas. Wah, iya. Bah, cali. Aduh. Cali, Pak. Pak, awas Pak. HP, Dia Pak, dia cincin, gombalannya Pak. pinter loh. Heeh. Sekarang kan sore. Iya. Tapi kalau melihat auranya Mas itu kayaknya menjadi siang Nah, terus. kan terang tuh Mas. Terus jadi Mas kayak jawab, siang "Dek, terus. Heeh. kamu itu cantik, Ah, masa? tapi koclok." Yen memajang ya, Ini Dek. nggak tahu. Masnya nggak punya bahasa Jawa bagaimana? Mas, tahu koclok nggak? Nggak tahu, itu bahasa Jawa bagus loh. Koclok Koclok itu artinya cantik. Koclok Iya. itu makanan yang di Bukan. itu. Coba gimana? Koclok itu Baska kamu koclok. Mbak Rizka, Hah? kamu koclok. Artinya, Artinya apa? Artinya apa, Mbak Rizka? Cantik, cantik. Cantik. Nah, Rizka kocelok yuk, Rizka Kalau kocelok. kalau Mbak Rizka, kamu cantik banget, berarti Mbak Rizka. Koclok banget. Mbak Rizka kamu koclok banget. Mbak Rizka sangat kocelok. Yen memajang, oh thank you ya. Aduh. memajang, yen memajang. Ayo, Dek. Mung karo Bakung. janur kuning. Assalamualaikum Pak Amin. Waalaikumsalam. Ibu Susana, assalamualaikum. Tak kudange. Tak kudange Pak Amin. Sing pundi to sing dikutang? Geyang. Tak gandil. Sak melinjo, Tak geyang. sak melinjo, Sing gandil. sak melinjo. Ting tak ting. Kembang bae weton gunung. Pasang kamu kono. Rono. Sini sayang, sini sayang. Silakan monggo. Pacitan Sarabe Ternyata opo-opo kene wis kaya sedulur kayak saudara tuh ya Ya. sehati ya. Kompak ya. Nah, ini baju kita aja kan nuansanya sehati bersama Mbak Erika sama Mas Endri. Jadi rasanya itu ditonton memang menyatu dengan keluarga. Iya betul. Gitu. Mas Tejo. Sing ngersake Mbah Margono. Mbah Margono, ingkang ngersake caping gunung menika Mbah Margono. Nggih, Pertanyaannya, siap. Iya. Mbah Margono. pertanyaannya, nang Wuryantoro tuku trasi. Heeh, Cakep. Mbah Margono sing endi? Embuh. Ingkang pundi Bapak? Mbah Margono pun maringi. Mbah Margono. Mbah. Tang pundi Mbah Margono? Iya panas ya, Dek. Kowe ngerti ra batine Pak Amin ki piye awake dhewe tekan kene. Aduh iki garangan dorene iki ngopo ngono Genah ngetokke meneh. Lho gitu, tenan to ngono. lho. Lho guyu to langsung bapak to. Wong ket mau ki meneng ae bareng diomong awake dhewe garangan terus mesem. Pak ngapunten nggih, mangke nek tang dompet niku telas nggih dimaklum. Soalnya niki garangan ekstra, ya to Pak No. Ibu wis Aku- nyapi kok ning ngetas kok. Aku nek karo Pak Amin sering ketemunya di tempat hajatan. Tapi kalau sama Bu Susana itu tiap malam saya nonton di TV. Oh iya. Mau keluar loh ini film yang beda. baru loh. Judulnya Ini beda sayang. Nyi Ratu Kidul. Ini Dudu, Dek. beda. Banci beranak dalam kubur. Bu. Kowe kok nek ngono tak cerop-cerop bon-bonamu engko Mas Tejo ngono. Panas. Udan. Janjin Piye Mas
pesen Mbak Erika. Iya. Om Tejo sampean ke teman-teman karena penyanyi ini tuwek-tuwek hati-hati kalau kejegung. Ini kan bolong. Oh. Ya, ya kan? Nah kan, alah. Kucing, hus. Panas udan. Panas udan. Lengaling. Oh, dan panas lengaling-aling. Bagaimana kalau Pengen kita mencari capek. Pak Margono di bawah? Gunung. Ora, Dik. Ora. Yo Panaraga. Reake Panaraga yo. Waroke Panaraga endi waroke Panaraga? Panaraga. Nya. Awak dhewe lagi nang ngendi? Loh kan saya kan mewakili bapaknya Mas Andri. Iya. Mari kita mencari Pak Margono saja yuk. Iya. Ayo. Di mana? Mane. Najan wadon dhisik. Oh iya, Ding. Jare Ibu salah kesel ngadeg jare. Iya. Nadian. Mbak penyanyi, Mas penyanyi, mau mencari Pak De Margono. Salaman dhisik mrene gak tekan besane gak gimeduk. Nadian wadon saaraton. Komandan Etan balik ulan tiwas edian ragelakon ngono ya ngono. Inumane banyu Garap tayub Dik. Garap Mas tayub Gino, Gondomono. Mbak Gia, ini Bapak sama Ibu Besan ditawari dong lagunya apa? Nggak usah, paling juga nggak nyawer, udah biarin aja. Lagunya apa? Lagunya apa? Oh, mantan. Ini Dek Bapak. jaman berjuang juara Kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi. jare wis menang keturutan sing ati kadang biyen nate janji ning saiki apa lali. Dek Rizka. Neng gunung tak sadangi sekak Wong sepiring dadi rubung yen
sapa ning gunung sakjane
surat samanane kaping pindho salat wengi lakon pamit monggo pamit kaping telu wong kang saleh kaping papat wetenira ingkang luwih kaping lima zikir wengi ingkang suwe salah sawijining sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ijabahi insyaallah Gusti Pangeran ijabahi mumpung masih di sini Pak Amin ini lagunya apa? Monggo majeng Pak, sini Pak, maju Pak, matur nuwun Pak. Waduh. Selamat matur Pak, monggo monggo. Terus Mbah Nuwun. Langsung. Yo. Ima jadi LC. Enek LC anyar iki. Monggo Pak. Ngubengi kutha sak teruse neng desa mergo aku anggolek sing tak tresnani dik kelinci ku ucul Iya Monica. Sini Mas, ora ketemu terus aku ning Jakarta. Sekolah ketemu aku prinsipku ojo beda aku terus kali ning Semarang linci kuwat ana kandang Ayo kene sih, sawer sih. Yo. Iki perwakilannya Pak Lakun. Ah, Pak Lakon sinten? Oh, Bapak, nggih. Iya Mas. la jebulane krusa-krusu keburu nafsu kekasane montang-manting ragate akeh kidwe sing Yo cahya muda.
tresnane liciku ucul lunga mangetan Surabaya terus nang Bali moga kakumpul nang Bandung ora ketemu Ujang Jakarta ampun ora ketemu aduh liciku Pinter ini. balik yang semalam liciku ono Oke, ini teman-teman dari Mas Tobrun CS, hati-hati. Ini Tugu Pancoran udah agak doyong. Tapi aman, Bos. Iki suka gabus kok, Bos. Aman, Bos. Ringan, Oke, ringan, ringan. Awas. Bekasane montang-manting rakate akeh aku dhewe kang kebare Terima kasih Dicucul niki banyak, sampun Bapak. di pirali pambutan spesial buat Bapak Lakun nggih. Matur nuwun sak keluarga Pak Lakon, matur sembah nuwun.